Masak lawuh kentang karo rempel ati. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Sadurunge nglanjutno video wingi sing resik-resik ning sumur punden, ayo melu aku masak sik Cah. Masak sambal goreng kentang campur ati. Mbah piye ngono lho Cah, aku kok ya ora bosen ya masak sambal goreng kentang rempel ati iki. Lah piye meneh, lha wong anane iku ning kulkas ya tak masak ae. Pokoke iso digawe lawuh mangan, ngiseni weteng bene wareg. Ki mau aku wis nggodhog rempel atine, terus nyambi ki ngiris kentange. Bendang cepet ngono lho Cah, ben masake satset setengah jam wis mateng kabeh kari mangan. Piye Cah, kowe modho piye lek mau masak? Apa masak setengah jam mateng? Utawa sing gawene masake nyantai Cah. Kentangku wis bar tak rajang kabeh, langsung tak jegurno banyu meneh ben gak ireng Cah. Bar ngono manasno wajan kei lengon, nek wis panas langsung ae kentange dijegurno. Digoreng-goreng, dienteni sampai garing ya Cah. Nek wis garing, gek ndang dientas ae. Ganti iki nek wis bar kentange digoreng kabeh, nggong-gongso bumbune ya Cah. Aku wegah ngulek, dadi ya tak gongso ae. Lah piye Cah, jarene masak satset setengah jam mateng. Bar ngono bumbune nek wis wangi, aja lali dikeki uyah, gula, moto utawa micin. Aja lali ditambahi ladaku ya. Bar iku langsung jegurno ae, ki mang kentang karo rempel atine sing wis mateng, wis tak iris-iris kabeh Cah. Ki mau gak ke video, langsung ae tak jegurno, tak oseng-oseng, tak aduk sampai rata. Enteni sampai mateng ya Cah. Ya Allah, lek koyo ngene Cah sambal gorenge kowe gak pengen ta?